suruh ngunyuk. Ae ae. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suruh Ngunyuk. Ae ae. Ya. Kali ini ya, guys. Bar tuku sarapan dhewe, guys, lho. Ya. Piye? Nek kok iki? Kok biasanya di itu kok nang ibu kok iki tuku dhewe nggih, Mbak. Oh, wis ngono. Sangune 5.000, ngombene wis purung. Ya. Ini bahaya terus ini pemirsa ngon. Aku wah. Cara cekling ini. Aku di. Pemirsa dek marah dah. Jauh sedang anu, kau nane kamar mandi sih. Ayo Rono saya si santana. Nyah nganu nih kue kok, kau kak mejo. Bu Epe, mepe dulu. Apa guys? Mana baik baik. Aku tak kok bu. Uang tu jatuh. Duh, iya gini. Ketok berapa? Tok. Baik. Apa ne? Hah? Saya aku rong salim ya. Pengen banget. Ini nih. Apa sih gak syuting nih? Baik ambek aku. Eh ngono. Ayo dan kaki. Lah mangane kok piye? Oh, ngirim neh. Mesisan. Jamane. Tuku aku wis sing cantik kanu. Kayak enak, ya wis. Aku tak ngirim kok ngirim ngono kok. Ayo. Kayak tuku rokok mesti kena ya. Neng sawah. Aku pergi mendarat. Aku tangi ket mang guys jam 3. Wes turu. Weteng pas disuntikno barang kok ya. Cek mbek sesek kae. Delok diapakno. Umun aku. Mirsa. Mbet barudan iki aku nggowo tas iki mergo apa? Nggo ada HP, guys. Ya Allah, kayaknya aku sing macul wong garas. Wong adoh, wong Jawa ora iso. Podho bareng rendeng, guys. Mbet darani. Permisa. Dek ini mesti lukoni ambek Pak Bayi, Pak Mudin. Ini tuh rasanya yang kini kilo pemirsa, yang gebur kini kilo, buak lorong. Aku jadi penyakit apa no yuk video. Tuh nggak no guys, sehat kabeh ya Allah. Kali ini banjir. Galeng di popok iki delok entandur ngene. Cek di popok yo. Bahaya. Meset wong. Sarapan riyen, Pak. Sarapan rame ini rabanya ini duh tepe semut selen gih dan sarapan rin pak lho, kan yang tono ketok ewang.
Kayak wong do Daud kayak nih kono rame nih bu. Bila pak, mau kan nanti uang lah. Kayak naik traktor ini kono. Bila pak mautin, bapak tak kau anu siapa nih kantor nih masuk. Bapak kita apa dia? Diku. Mungkin sih. Gak. Cuman dia pulang anu barang Daud. Jadi mau hijau. Langgeng naik turun ya, kok gak boleh wong. Mesisan pak, maksud tim, buat tensah patus tiang. Iya konsisan, jadi mau ngisah Daud tim. Iya, iya. Gak netra-netra golek uang. Monggo sarapan sih napa? Ya aku kono kono dadi tandur pisane mau jero pintu tandur purung. Nek tandure cukup Pak Ali. Kok wong Jawa tak mau dang dikon mungkin kok kok tak kondose wong tandure solo purung. Kok nak jero ayo. Nggih kok gampang nak anu. Sarapan guys. Sambil kecap. Pak Mokin, siapa tandur yang boleh wongnya, kalau kejadian hilang kebanjiran. Kayaknya sopong, rara sopong. Iya, ada yang ada. Betul, ada kacang hijau. Kacang hijau, Pak. Hijau, kacang hijau, kacang hijau. Kopi, air. Yes, yes, kencang apa? Pak Mokin, Sarapan deh. Udah sarapan. Dan baju ini tekol garap sarapan ini. Baju ini tekol garap apa ya? Kayaknya itu Pak Siono. Ini Pak Siono. Pak Siono bau gabah loh. Lah kan aku gak roh. Pak Siono bau gabah kan ini ya. Iya. Kalau satu kali sih, cek bayana nah. Oke. Monggo Pak sarapan, Pak. Derek sarapan. Panas. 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 Sambel. Panas. Sambel kecap. Panas. Semute londo kata, Pak. Panas. Semute londo apa? Panas. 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 Ora iku boleh. Kedah. Wes ayo. Kapan tak mancerin. Met ayo guys, kita pulang dulu. Mari pemirsa, kawan ngirim neh. Didi tapi penak kok Didi. Pelan. Nek penyakiten ngene iki Didi penak guys. Jumak sedih lah, ibu inuk mau keger tu. Galeng, gawang saking akeh penjil. Jauh anu pemirsa. Mah. Ono yo nang sawah. Wes solo kebatur paling. Nang sawah yo ngono iki, guys. Sandalku gawa nopo? Bu atas. Amit babah iki kok yo. Lah yo. Diwangi mergawe ngono lho, Mbah. Bae malah isah-isah ning kono.
Bani susah sih nih kalau pis. Pak, kau harus mangan purung mangan. Nganunya wong di tandure. Bunga. Maste nek anu mesisan dulure wong mang. Iya papa anu gelem. Wonge kandha ngono mang. Kok tandure batehku yo gelem nek ora ngoleh ngono. Ora ngoleh. Berarti pasrahna wong mangae mesisan. Ya engko mak nek anu wae. Gen mesisan kandha. Iya. Wonge sak ndaute leh, wong mang yo yo muni ngono. Wis saman. Bangula mung daun aku ndek songgula. Mesisan dadi siji. Yo. Kondane nang ngene mung tim. Yo ditutuki mang nek winae nang kono, ngecek cilik ngono kok. Wis sumuk wis. Mbak. Ning tengah. Sing wis ora. Ora arah maksudte iki. Sire pake tandure wong mang mesisan gak popo. Tandure engko wong mang misan. Bapak. Mas tak gak usah netrak-netrek. Gak usah netrak-netrek pemirsa engko dadi yo ngono. Wis di anakno siji dadi siji wis. Enak. Oke guys, sarapan dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhri kana fi ma rusakna wa kana fi banar. Sarapane mung macul ngene iki. Aku tahu jam telur Jasmine, kayak itu tunggu terus gosok terus jam 5 lesu makan sego, sampai kerupuk terus ngombe obat ya guys gimana kok, neng sawah kok kalau nanti ini mau sarapan ya pemirsa nanti ini mau sarapan ini gegerku kena panas sok buinuk, soalnya kan kayaknya loro guys jadi medun bisa didi alonan ambilin artis nanti coba angin sarapan udah ngambil sesok nak jadi enak wong macul tak pengen masak kesel alung dang gitu kok sego pecel 5.000 wes engko nek abang wayah mangan agak dipilih mbek jangan ngono ya yo moyang-moyang awak iso sa marane bareng ngomong ndarat mang pasang nemisan engko lek ir tak weane engko lek ir tak weane lek pak nggih lek ir engko tak kandhanane engko mak enak mak engko mak enak nganu lah ning remawan kowe masuk kedua bae kalau dijeni nang lah lho engko mak enak remawan pindah kandhan nemisan lali aku nek semana rangka penggalan mau tanggung lah bapak tanggung pangnya ya pak ya tapi uangnya emang ya muni ngono ya teko isek lek solikin gak popo mbak jam berapa nih sarapan mak lo ngombe obat tak sarapan bingung biasanya pak ini sawah nek laras nuki pemerah yang mau apa ini saya ngapa mbak saya sarapan mau lah iya gue sarapan mbak gue ngombe obat ya besok nanti aku gak sarapan ya besok mau petang wes gas emang jadi ya kesannya besok ngirim wong macul tuh nggak nasehat apa ya pemirsa nasehat pak e aku mak e abah pokoknya sehat abah penisa aktivitas banyak biasa nih jangan lupa like komen dan subscribe kalau sudah di subscribe banyak di bawah
iklannya aja sekipen terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ya dadah.